kabeh Kurawa kang wis padha mlumpuk gatekno rungokno kang sarta nglakonana. Dina iki aku saling diklaman sinuwuning Mandura Prabu Baladewa wis prapta lumarap ana ing negara Ngamarta saperlu ya kuwi nyilih utawa ngampil wujude jimat jambus Kalimasada. Amarga apa? Amarga Kalimasada mau kanggo syarat sarana negara Ngastina kang ketaman pagebluk Mayangkara. Nanging nggih para Kurawa, pirembugan ana ing negara Ngamarta durung rampung kedadak ana babak anglayani jujul anusuli. Ya kuwi ana tekane Petruk kantong bolong, wong pidak pedaraan loro saudon telu saurupan kere munggah bali anake Semar ya kuwi Petruk karo adine lanang ya kuwi si Bagong. Petruk kaya Bagong enten perlu napa suwane Ngamarta man perlune modho gawe dulu. Modho gawe niku karepe kados pundi, Paman? Petruk ya duweni niatan bakal nyampil wujude jimat jambus Kalimasada. Amarga kanggo syarat-sarana anggone bapake Petruk ya kuwi Semar Badranaya kang duweni idam-idaman, duweni gegayuhan bakal bangun kayangan. Lah iki sing dadi pundherane perkara ya iki. Semar wong kere, Semar wong gedibal 17 lah kok duweni kepinginan sing aneh-aneh bakal bangun kayangan. Bandane sapa sing arep bangun kayangan? Ampun ngaten lho, ampun ngaten. Ampun gampang cepelekke karo liyan. Ambak Semar niku ing tata lair ketoke wong melarat. Ambak Semar niku ketoke tata lair wong miskin. Nek Semar niku panijo watahe Bathara Ismaya. Pamonge tanah Jawa sampeyan ampun cepelekke. Sampeyan yo durung ngerti to apa karepe Semar kok bakal bangun kayangan. Mula aja sok kudu sing ora-ora, aja sok kutu sing ora-ora. Wis kowe rasa kakek bener sing tanpa guna. Kowe yo ora ngerti ta apa niate sentuni nek kowe yo ndak ngerti ta dodo gawe. Niat dos pundi yo? Angger ku nyilih jimat jambus Kalimasada iki sejatine niate sentuni kuwi ora kok kanggo nambani larane negara Ngastina, ora kok kanggo maluyake kahanan kang sato suasana negara Ngastina iki babar pisan ora. Niat paduka napa, Pak? Niatku ora ana liya kejaba mung golek keringkiyane Pandhawa. Mula aku ngajak Sinuwun Mandura Prabu Baladewa merga apa? Sinuwun Mandura Prabu Baladewa kuwi wong sing dipercaya karo Prabu Puntadewa. Nek Kurawa dhewe sing nyilih tak kira ora bakal diulungke Kalimasada. Ning nek merangkul Ratu Mandura Prabu Baladewa tak kira gampang. Iki kok Kalimasada yen wis sida disilihke karo para Kurawa Pandhawa bakal ringkih. Merga Pandhawa kelangan jimat, Kalimasada kae ing tata lair wujude jimat. Ning sejatine kae dasare wong-wong Pandhawa, dasar negara sing ora kena ucul. Wo lah. Iki nomor jebul duweni niat elek kok wis elek apa kuwi urusan mburi. Nek ana penake kowe kabeh melok ngrasake. Mula kan ngono, anggone nyilih Kalimasada tegese Petruk kantong bolong dadi kepalang. Apa maneh Petruk wis maneni karo Sinuwun Mandura. Iki segenah seret nyawane Petruk. Wong Sinuwun Mandura Ratu Sekti Mandraguna kuwi tanding sadurunge ayu kok dibungsuke karo Petruk. Lajeng ngersanipun paman kados pundi? Aku nganti kadang-kadang para Kurawa. Anak-anakku para Kurawa. Aku samar yen sing gurine Petruk iku mesti enek sing ndekeni. Yen Petruk ana sing ndekeni, sing ana bobol berarti perkara Kurawa kabeh kudu melok jumangkat, Kurawa kabeh kudu melok kumrenggah. Nggih, wis paken dawuh, wis paken dawuh. Uga mbantu pengasih saka Gusti Kang Mahasih ya Kurawa. Swatama kula wonten dawuh paman kaya adat saben ya Le. Menawa njaba undang Wadyabala pisan dandang kami pindho mumpuk kami perlu kabodholake. Surak semprang bareng kumandang cekel Petruk rangket tangane bondo sikile pocok gurune aja nganti Petruk sing disilik jamus Kalimasada. Lho nggih mestaken dawuh budal dina iki aja nganti kaya bocah cilik salama. Urek kang bala lumares
Tata kaya bukula ora pantri ing rangga Hestiniwan Dwaja kang kekiper ora kata ingkang bawa waja Dwaja layu Bang dagang piye terus sajake priwikan dadi grojokan apa masalahe piye masalahe kae sawangen dong ana gendera ku mlebet ing angkasa kaya ana gendera warnane abang ana gambare ndas Banas mati kae sajake wadyabala saka negara Ngastina kok wong ya ilahane arep nang endi lho arep mrene goleki sapa ayo goleki aku lho masalahe apa kok goleki kowe lho sajake para Kurawa ora narimakake nalika ana setinggil negara Ngamarta nalikane Sinuwun Mandura nalika tak uman-uman satemah kongkonan para Kurawa arep nroyo aku kok iki kepiye ya Kong apane apane piye apa sekti jara langit kaya apa yen wong siji musuh wong pirang-pirang mesti bakal kentekan tenaga wekasane aku iki mengko mesti ora krungu bakal mati yen aku mati piye Gong ayo dikubur jadi mbok ngekeki solusi ngono lah catane arep piye orane ngono tanggungan kuwi sing akeh ora utangku ning bank pirang-pirang iya halo ngene iki aku malih kelingan iki sapa kelingan karo wong Kendali Sada sing jenenge Anoman aku yo kelingan Anoman biyen iki tau kandha karo aku Anoman iki biyen tau melih karo Petruk terus besok yen aku mulya aja kuwatir aku ora bakal lali karo lelabuhan ngono ayo saking gedene lelabuhanmu menyang aku terus seksenono sak panci-ranci kowe kapengkok ing Pancabaya aku sing bakal belani karo kowe engko kepepet-pepete kowe arep dipateni wong pirang-pirang kowe ora usah nyeluk aku bakale teko dhewe sing ngomong sapa Anoman lan dinatane saiki lha yo kuwi kok nek janji akeh tunggale ini sing penting bukti lah nyatane ngerti yo aku diapusi karo Anoman kaya ngono yen jaman cilikane pas isih dadi munyu anu lek cerdase tenan kok apa Anoman lho Anoman bukan anak cerdase nyatane apa gur janji tok jajane Petruk bareng nyatane Petruk arep dikurung karo Kurawa Petruk arep dipateni karo Sinuwun Mandura Prabu Baladewa jedul irunge ora apa Anoman gecek biase sapa kuwi sing gecek Anoman kamangka dheweke iki pendhita lho sapa Anoman sifate pendhita kuwi lan pakarti kudu nyawiji yen iya ya iya yen ora ya ora sabane pendhita kuwi kaya sabane ratu gitu pindho kowe tresno kan cumetes ana dlatang seta saiki ora kena dibusak ngerti Anoman nggo romong tok nggo nyangkep tok nalika jaman monyet cilik pas jaman cemong ora diacok hasil apa Anoman dadi menungso iki aja kakang ngrasani becik nulas salira aku rasa wani angel kok pegel kok genting kok benci kok aku benci aku tanpa labane Petruk Anoman ora iso sukses kaya saiki isane mundur nyantem tok gacok ndase sapa Anoman lho ora yo dadiane kaya ngene Anoman cilik nalika cemong kok keprok ndase 12 nyawane sapa Anoman sebelas kok pangadepi kula katur den yo wis tak tampa kok katur edan tenan Petruk iki jan iki terus enek dompet
Lah ning mburi dompete sapa? Ayo kita dompet. Bisa. Sopo? Sopo? Sopo wis? Ora ngomong wis mau. Lah aku wis kedep ora krasa. Lah wis sapa ngerti kowe kedepe nggo kacamata ireng. Tak kira kowe mau ngaturne sembah pakabekti iki kanggo aku lah padha kene nyembah. Nek pun dangu wis sawetara suwe. Terus dalem maju. Apa kowe? Besok kaya kowe iki nek mati sing bosok cangkeme sik. Ya nek kirane bosok ya kowe bisa. Ana apa? Kula kelingan janji jenengan rikala dangan kepungkur. Aku janji piye terus nek kowe kapokane kanca boyo, aku ngrasa ngundang, aku mesti bakal teko dhewe. Lah kowe lagi kena apa? Kula badhe dikruyuk kalian para Kurawa. Kurawa duwe masalah apa karo kowe? Kula badhe ngambil wujude Jimat Jamus Kalimasada. Nare syarat bapak nggih badhe bangun kayangan. Wis itu silian boten. Wonten bapak layani jujur anu sumisi nuwun mandura Prabu Baladewa ora narimake mergo Prabu Baladewa ya milih wujude Jimat Jamus Kalimasada. Pinarti omong sadane negara Ngastina sing jarene lagi ketatan Padukluk Mayangkara Karang Sandang Angsar Topangan. Lah banjur Pada wonten jenengan kula pinten pira bablas nyawane. Amongan iki bablecet penuh nguber-nguber pinten apa. Nang apa? Nang apa? Nggih. Niki kula mengke nek kula mati nasibe bojo kula pripun ngelani aku tenang. Sing ngelani aku. Sangemu ya. Awake dhewe kok duyan bolong. Ipar adalah maut ya. Wajahmu. Ipar adalah maut. Kuwi karo bantuan, kula jaluk bantuan. Wis pira, ora sing ngadepi panjenengan Roman. Matur nuwun ya. Masalah karo Kurawa iki kuwi duduhan omah. Sing nantang kudu kuwi. Sing nantang ning Kurawa. Iya, sing nantang Kurawa kuwi. Nek Kurawa ora trima, wayahe gelut Anoman sing maju. Kok kan tantangane mlayu. Ora aku ning mburimu. Kula tantang ning Kurawa, jenengan nek wayahe gelut jenengan sing perang nggih. Yo aja kuwatir. Jenengan alih ora aku ning mriku tak tantangi Kurawa kaya apa bicara.
kecocokan marang kau saya watak iki sing kurang toto wong melarat sing ora ngerti nggawuh wong melarat sing ora ngerti tata krama kang sata subus itu Petro kowe karto ngarepmu syukur yen ora lali kowe ning ngarepe pangeran Anom lha kok malah kadang ora duwe basa ora gelem basa karo aku mulai temen mboten basa karo jenengan mergi jenengan yo ora basa karo wedok anggepe apa wong gelem ngajeni wong gelem diajeni yo kudu gelem ngajeni karo liya Mas kowe sing mari nguman-nguman kowe sing mari elek-elek sing Mandura Prabu Baladewa ayo minggaton kan kene jimat samus kalima sabda karepe disilih kawan para Kurawa kowe mulya yen ora duwe dhuwit kowe minggaton yen kowe yen kowe ora gelem minggat kowe dadi bangke lakon dadi candak lakon dadi pengewan-ewan musuh karo para Kurawa 100 Petro bersiji ora wedi anggepe apa Petro ora duwe urusan karo para Kurawa Petro urusane karo Prabu Baladewa ning Kalimasada bakal diampil oleh negara Ngastina kabeh negara Ngastina kahanane Waluya Jati Temanirmala kowe wani karo aku jenengan ngerti kewan cacing kae didak molek apa nek menungso cacing kae didak molek apa nek menungso padha-padha mangan segone padha-padha ngombe banyune Petro ora wedi watone Petro isih tumpang ana dalane bener lan kaulaman kowe ora wedi dikroyok karo aku ora wedi anggepe apa man kowe kok mlayu man ora aku ning ngurimu aja mlayu bocahe menteleng e man ora greneng-greneng ngurimu greneng kowe wae ora tidak bisu gak melok kowe bakale ora ngrungo kentekan tenaga mergo diguyuk karo para kro tidak bisa baca itu bisa bilang amal itu bang ngerti ora ngerti ora ngerti kuwi namung mangan diri ning pentingan kowe ora ngerti ayo maju saya mau maju 100 mangsane apa kowe kowe wong kene wedi karo wong pangkat ngono ora bakal ngerti kok mlayu ora aku ning ngurimu deplok tenan lho Mas kae menteleng yo ayo greneng apa ora enak dilaketen aku ngijut mau iki maju kecaklan delok lah dene adalah memping ora bijak pati barang takal berat sewon kan wong kumpul blek pacangan ora kontek biatan kamu orang sakti kamu hilang kamu betul
Ya kayak ini ono buri opo aman. Sing bener bakali jejer sing salah bakali selek. Anoman kowe aja melu-melu perkarane Petro karo perkarane para Kurawa. Aja melu celeng boten kebolaken. Aku bakal belani Petro jogo jerone. Karena apa karo Petro? Urus anak juragan yen mati melu kelangan. Kowe dadi niate Anoman bakal bebilo sapa wae kek numpang ana dalane bener lan kautaman. Edan-edanan. Kowe iki wis tuwek kempong mewet jambul anu mlaku ora jejeg yen ora tuwek kanggo teken. Kok wani ngadepi para Kurawa sing semeneake. Iki karo kemampu. Piye? Kowe musuh karo Anoman iki petungen sing kanthi teliti, gelejahan sing kanthi lembut saringen sing kanthi permati. Kok ngono? Karkomarmo musuh Anoman kok menang Karkomarmo iki ndek kapan jajal. Saiki nonton wayang dalange sapa tanggapane iki bayarane pira Karkomarmo kok iso ngalahne Anoman. Iya iki. Ayo. Nek ora sampe prajurit timbang mundur dulu besar politik kalian getiye luwih becik jati batang bagus. Wani araku entek wedine arek kariwan ini bagus. Kedemu cilik kurun nek obat tapi karo buntut teh ulo pangane tromano bantangan tangkangkan deling kulit cemengling sudan dan antar pendito sekti tanpa wajib teguh tanpa guru. Wah kenal cito pemantramu, wah kenal cito petumpal terbiak kamu sakit kamu rondo bojo marah.
Cok, aku ora